Apa penting aku izin. Nah, gitu ya. Nah, di nomor telepon Mas Gogon seperti itu. Oh, gede. Nggih. Nggih. Nah, iki jantan. Iki umurnya pinten Mas Gogon nggih untuk yang jerabang nih 2 tahun. Coba dicek poin berapa Mas. Mas dari pertama Mas Gogon iki permintaannya berapa nih Mas Gogon? Langsung dibuka kisaran berapa? Borongannya buka. Umur sama boleh nggih, umur sama 1 tahun juga iki. Anu toh Mas Gogon, tunggalan niku nggih. Nama dewi-dewi. Oke, sampai sesang sih. Oh, oke siap. Untuk ide iki kok titok niki kok ceritane dilepas apa ora Mas Gogon? Lah iki musuh. Hah? Mancan canggih ya. Dan jogo dakan ya. Oke, langsung tak lokasi Kang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, masih bersama Marvis Official lagi bolo ya. Pada kesempatan hari ini kita berada masih di Kecamatan Ngebel. Iki desane melung endi to, Kang? Desane melung Ngrogong ya. Desane Ngrogong iki bolo ya. Dan seperti biasa tema pada hari ini masih di dunia atur wedhus loh ya. Terus hari ini materi kita loh ya, materi kita ini ada warna jerabang jantan. Iki ditokne iki. Nah, kayak cetakan loh ya. Dan untuk materi yang kita lepas ya seperti biasa iki materi ini segini lah lho ya, sampai nilai sendiri, sampai cek diri lho ya. Nanti kita sepi satu persatu mana yang kita lepas. Nah, sebelumnya oke siap. Oke. Sebelumnya kita izin dulu. Saya izin sih, Mas nggih. Kalau izin nggih Mas nggih. Nah, iki lho ya, kita sepi-sepi dulu. Iki rencana apa itu niki? Nggih sing dilepas. 3. Niko, kalau sampai niki nggih. Oke, siap lho ya. Oke, kita lanjut lagi. Mulai dari yang sini dulu. Iki warnanya jerabang dan jan lho iki lho ya. Warnanya jerabang, jantan iki. Iki cetakane iki berarti Kang ya? Nggih. Iki lho bolo, cetakane bolo iki. Ono. Kandangnya sederhana, isine cek mantap ora asar iki lho. Tak sepilih nake. Iki cetakane jantan jerabang yang kita sepil tadi. Iki. Lho kira-kira cocok dilepas Kang? Oh, babane iki. Nah, iki tak sepilih bolo ya iki. Nah, iki lho ya iki warnane jerabang, babane iki bolo ya. Nah, iki. Alus bolo, kupingnya ya apik, terus metu cetakan iki. Nah, iki cetakane ning iki. Nah, tak sepilih cepet tahu nanti dilepas. Kita langsung tanya-tanya ke yang punya dulu. Saya sambil nunggu yang punya kambing loh ya. Isi nyencangi wedhus saya tak sepil-sepil dhisik. Tak sepilkan sampai namati sendiri karena di sini untuk jantannya ada 3 loh yang kita lepas loh ya. Ada 3 ekor. Ini siji niki. Nah, berarti urung pola kabeh Kang ya? Oh, belum pola semua bolo. Masih jemokonan bolo iki yo. Lan Kang. Saya nyepil wedhus iki lek rada agresif, rada bahaya iku bolo ya. Nah iki. 3 pejantan. Iku betinane enten mboten Kang? Sing dilepas. Lanang kabeh. Oke, siap. Nggih, sekedap Pak nggih. Sekedap nggih. Oke, siap bolo ya. Oke, sampun nggih. Oke, Kang niki sebelum kita lanjutkan materi yang kita lepas ya alangkah baiknya dikenalkan dulu mungkin. Mas Gogon nggih. Alamatnya lengkap mana Mas? Gresik Ngrogong. Alamatnya Gresik, desane Ngrogong masih di Ngebel nggih. Terus niki jenengan rencana mau melepaskan ada berapa ekor nanti? 3 ekor. Mas Gogon nggih. Ada. Oh nggih anu nomor HP Mas Gogon. Nomor HP. Oke, sik digolekne lur ya. Lali to Mas yo? Nomor HP lali lur. Sik lur ya. Jan kopine teko lho. Nah, ke kopine teko. Ki anu lho Mbak, Mas tak liput ning YouTube. Oh nggih. Ha, lur ya. Kita perdana hadir di sebuah peternakan kambing yang sangat sederhana gitu lur ya. Nah, sik karo ngenteni Mas Gogon juga nomornya telepon lur ya. Engko daripada ngulali lur ya. Nomor telepon dicukup sik tak sepilne. Kadang ke langsung disuwuni nomor telepon to, Kang. Kadang ke 0858 5052 2940 atas nama Mas Gogon bolo ya. Oke siap. Terus kita langsung lanjut ke materi yang kita lepas Mas Gogon nih. Kita awet dari yang jumbo dulu Mas Gogon nggih. Nah iki jantan. Iki umurnya pinten Mas Gogon nggih untuk yang jerabang nih 2 tahun. Coba dicek poin berapa Mas Gogon? Dicek nggih, dicek lah boloku ya.
Beh, jan agresif pol kilur-kilur ya. Dicek poel berapa. Angel ya. Nah, dicek. Kira-kira iki TB-ne piro Mas Gogon ya? 1 meter. Berapa? 1 meter. 1 meter nggih. Untuk TB kisaran di angka 1 meter bolo ya. Umur 2 tahun pejantan jerabang bolo ya. Untuk sebab lebih ya. dalam Lebih. anu TB nih 1 meter up ngoten nggih. 1 meter up bolo. Duh, ketok lur lanangane lur ya. Kita sepi dari depan saja iki lur ya. Nah iki. Tapi kambingnya sehat aman kan ya? Sehat. Sehat lur ya. Nah iki sehat. Aman iki. Oke siap. Terus cetakane mau cempling mau kan Mas Gogon nggih. Oke. Materi pertama Mas Gogon ini permintaannya berapa nih Mas Gogon? Langsung dibuka kisaran berapa? Borongannya 3. Gini Mas, yang kita sepil pertama kita buka per ekornya saja, nanti setelah itu kita borong. Untuk pertama nggih, materi pertama kita buka permintaan berapa ini yang jerabang? 5,5. 5,5. Oke bolo ya. Untuk materi pertama ini jerabang umur 2 tahun pejantan lho ya. Kita buka di angka 5. 5,5. Net apa nego? 5. Nego, bisa nego lho ya. Kowe krungu to ning mburiku leh nego lho ya. Nego mbur ora ngerti, sing penting engko langsung hubungi nomor telepon Mas Gogon iki materi pertama boloku ya. 5,5 umurnya 2 tahun. Langsung geser sing iki Mas Gogon. Sing jantan sing kepala hitam nggih. Nomor nggih. Oke, belum pel. 1 tahun. Umur 1 tahun nggih, pada sik 6 iki lho ya iki. Nah iki Iya. Ini 1 kedap Pak. Iki umurnya 1 tahun nggih. Berarti anak-anak niki Mas Gogon. Nas. Sanes nggih. Oh berarti peranakan jantan ki hamba ngoten nggih. Terus untuk yang tengah ini Mas Gogon, permintaan berapa ini Mas Gogon? 3.000. Oh iki 3.000. Sing tengah iki 3.000 bolo ya. Spek kepala untuk pasung telinga sampean cek sendiri dalam telingane lho ya. Untuk pacek breeding ekonomisan. Iki umurnya 1 tahun belum poel ya. Terus untuk bocoran di kandangnya Mas Gogon sementara kita buka di angka 3.000 boloku ya. Nggih Mas nggih. Nah, iki materi kedua. Terus iki Mas Gogon. Sing sanding iki Mas Gogon. Ini waduh 3.000 awake lah. Umurnya niki nggih sami Mas Gogon. Sami. Ini umur sama bolo nggih, umur sama 1 tahun juga iki. Anu to Mas Gogon, tunggalan niku nggih. Nama dewe-dewe. Nggih. Oke, sampai sesang sik. Engko videonya sik suwi Mas Gogon. Nah, jadi yang kita sepil hari ini untuk di kandangnya Mas Gogon ada 3 ekor jantan semua dulurku ya iki. Yang materi terakhir ini ada jantan juga umurnya 1 tahun. Wah iki anu lur, pasungnya api gilur gila iki. Untuk telingane ya lumayan untuk pacekan boloku ya. Iki sik. Gilur ya. Terus iki umurnya juga sama 1 tahun dulur ya iki. Nah iki dulur ya. Niki dibuka pinten niki permintaannya yang sebelah? Sami 3.000 juga. Ini kita buka di angka 3.000 juga lho. Iki 3.000 lho iki lho ya iki 3.000. Sing iki berarti padha regane ana Mas Gogon nggih. Iki 3.000, iki 3.000. Terus templene mau Mas Gogon? Templene mau. Nah diparani mau. Templene ilang. Templene ilang lur. Kata sepil templene ilang lur. Ah ya Allah, sik golek lur ya. Nah ini saya cemplene hilang sih digoleki belo ya. Wah lagi. Koploan. Semi. Oke, semi. Lemes kupingnya. Sik. Pun sampean delene sampean cekel. Oke, siap. Untuk ide iki kok ditok iki kok ceritane dilepas apa ora Mas Gogon? Kita iki urung. Hah? Iki. Lah pemain sing minat piye engko? Iya. Piye ya? Aku seneng ya. Aduh lah iki lur, kek lanang lur iki lur. Wis gini aja Mas Gogon nggih, mengke lek enten sing minat nggih kersane teng bawah mawon nggih. Oke, saiki sing iki urung lur berarti iki anakane niki Mas Gogon nggih. Nggih. Lah sini kok Mas sing tunggale wau. Sami. Nggih dilepas mboten nggih? Wedok. Dijual mboten? Lah dicek kabeh pokoke lur, wong aku tekan kene lur ya. Iki sing wedok. Iki sing betina dulur ya. Lah niki Kang, anu dilepas mboten niki nggih? Cara enten sing minat. Cocok regane nggih. Nek cocok regane iki dilepas. Iki jantan niku nggih berarti? Nggih. Iki. Mas Gogon mengke umpama enten sing minat dibuka pinten Mas mengke kira-kira bocorane Mas Gogon sing koploan iki Mas Gogon? Wedok iki. Nggih. Nek Mas urung iki. Heh? Tak pikir sik. Oh berarti
Ngeten Mas Gogon nggih kan nggih enten rencana kan mau dilepas. Jadi mungkin info selanjutnya bisa langsung ke nomor telepon Mas Gogon nggih. Ki betina lur ya. Aku pengen ngerti babone Mas Gogon. Babone niku. Babone. Riyen Pak nggih. Oke, Bos. Kilo ya. Nah, untuk materi cemple, wah iki babone tapi lur. Plek iki Mas kupingnya. Mana? Oh, dan ini laktasi pinten nih? Jerapang iki dia pindu. Berarti laktasi 2 kali. Medal terakhir iki berarti. Nggih. Wah, iki lho jane babone apik lur iki lur. Telingane halus lur iki lur ya. Iki manak pisan iki. Oh, sini iki jerapang juga. Jerapang. Oh, iki iki anu. Laktasi pinten iki? Ini entang nom iki. Dagang Pindu. dagangan. Mboten. Oke lho ya. Pun Apik Mas iki. sing iki. Oh, iku untuk speknya ya blegonan lho ya. Blegon tapi blegon super lho ya. Iki sing induke sing cemple 2 tadi lho ya iki. Tapi untuk sementara yang jantan belum kita lepas Mas Gogon ya. Iki lho lur. Nah, sing jeru abang gula Jawa kae. Pokoke engko anu bolo lek minat terus langsung nomere Mas Gogon, ngoten Mas Gogon nggih. Widut senenge samu. Dadi napa niki dadi? Susu. Aturan susu anu iki. Kalvolak. Heeh. Oh, iki kalvolak. Tapi metu loro kuplinge kok ya beda Mas Gogon ya. Nggih. Karen pun. Nah, kok asepilin nih. Oke. Iki bola ya iki jantan iki. Kalau bola. Sampeyan ketot nang video lho, Mbak. Ora apa-apa. Betul menapa nggih? Oke, wis ora apa-apa penting aku wis izin. Nah, iki dulur ya. Berarti kingko lek mau minat, tapi iki mau urung Mas Gogon ya. Urung sing dilepas sing kae berarti masih dawuk Mas Gogon ya. Sing dilepas sing warnane dawuk lho ya. Metu loro dadi rupane beda. Sampean mengki lek anu lur ya, sampean kok lek mau minat karo materi Mas Gogon sing warna iki calon babon apa iki? Lanang. Iki calon jantan jerabang sing sepake koplan. Nanti lanjutnya di nomor telepon Mas Gogon. Seperti itu boloku ya. Mas anu iki pakane konsepnya pripun Mas Gogon? Konsep pakane damel combor mboten? Ramburane aku ampas tok, Mas. Iki campuran kabeh suweneng iki. Oh, berarti niki dibantu combor nggih. Combore ampas tahu kalih kangkung ngoten nggih. Oke, siap. Niki tesih dot Mas niki. Mboten, bantu dot. Mboten nggih. Jadi untuk materi iki jantan 2 ekor iki untuk konsep pakan seperti biasa di sini full ijon ramban dan bantan combor, ampas tahu kalih kangkung ngoten nggih. Oke, siap ya. Untuk hari ini lur ya kita berada di Desa Ngerugung Kecamatan Ngebel, ada 3 ekor bolo ya. Rada ada ya, Kang? Rada ada. Ada 3 ekor yang kita lepas, ini jantan semua dulurku ya. Yang kepala hitam tadi umurnya 1 tahun. Ya lur ya, iki sing kepala hitam 1 tahun kita buka di angka budgetnya 3.000 Mas Gogon ya. Budgetnya 3.000, iki podo iki lur ya iki. Sing lanang sing warna kepala hitam 3.000. Nah sing jantan iki lur ya. Sing jumbo iki ya spek tinggi pacek ya oke. Tinggi calon besaran kok iki wah masuk iki dulur pokoke lur ya. Warnane idamanmu lur iki lur. Warnane idamanmu iki jerabang jaran iki lur ya. TB-ne kisaran di angka 1 meter. Apa no Mas Gogon ya? 1 meter up. Terus iki mau lur kita bosori di angka 5,5 spek iki. Cetakane eneng lur. Cemple-cemple abang mau lur ya. Nah, mungkin seperti itu lur ya. Nanti untuk alamat lengkap kita di Kecamatan Ngebel, Kabupaten Ponorogo, Desa Ngerugung, di tempatnya Mas Gogon. Nomor telepon nanti ada di sini ya, di layar video boloku ya. Oke bolo, kita masukkan bolo, sudah kita spill semua bolo ya. Kalau pernah ada yang minat nanti bisa langsung ke nomor telepon Mas Gogon boloku ya. Nah, bedusnya pokoknya sehat lur, pokoknya yura pincang, yura ikar ya Mas Gogon ya. Aman pol lah kelur ya, lah oke. Nek kandangnya sangat sederhana, kandangnya sederhana pol. Neng isine yus mantap lah lur. Tinggi calon breedinganmu lur ya iki. Iki induke putih Mas Gogon. Niki. Induke tak ada. Oh, induk pun disade. Oh, Rian pernah sade sak babon anak. Nah, kalau. Sampun Mas Gogon nggih. Berarti yang kita lepas ada 3 ekor Mas Gogon nggih. Oke, siap. Matur suwun nuwun Mas Gogon nggih. Dan kita juga izin kita publikasikan di channel Marvis Official Mas nggih. Nomor telepon juga kita cantumkan di layar video. Mas Gogon nggih. Oke, siap Bolo ya. Nah, mungkin seperti itu. Ada kekurangan dan kesalahan dari Marvis Official lur. Mohon maaf yang sebesar-besarnya lur yo. Kita akhiri selamat siang. Salam sukses. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.